كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudilla lahu wa ma yudlil falan tajida lahu waliyyan mursida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah salat subuh dan kajian subuh rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wonten enjing menika kula panjenengan sami saged sareng-sareng bermajelis duduk bersama-sama di masjid ini dalam kondisi sehat walafiat, tidak kurang suatu apa. Bersyukur atas nikmat iman dan Islam yang telah Allah berikan kepada kula panjenengan sami, sehingga kula panjenengan sedaya saged menjalankan satunggaling perintah Allah, inggih menika wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr, saling mengingatkan dalam urusan-urusan kebenaran dan saling mengingatkan dalam urusan-urusan kesabaran. Al haqqu mir rabbikum wa la takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu datangnya dari Rabbmu dan janganlah kalian menjadi pribadi-pribadi yang ragu. Pramila kenapa kula panjenengan sami kedah lelenggahan kados mekaten menghadiri taklim, mengusahakan hidayah, karena Bapak Ibu, kebutuhan kita terhadap hidayah itu lebih besar daripada kebutuhan kita akan makan dan minum. Kenapa bisa seperti itu Bapak Ibu? Karena menawi kula panjenengan sami mboten dahar, menawi kula panjenengan sami mboten ngunjuk, kula panjenengan sami saged tilar, saged sedo, saged meninggal. Karena apa? Tidak ada asupan makanan. Kalau kita nggak makan, nggak minum, kita mati. Tapi kata para ulama, kalau kita nggak dapat hidayah, kita itu sudah mati sebelum kita mati. Kelihatannya raganya masih ada, kelihatannya nyawanya masih ada, kelihatannya tubuhnya masih sehat. Tapi kalau nggak dapat hidayah dari Allah, nggak kenal Allah, nggak kenal Nabi, nggak kenal Rasul, nggak kenal Islam, maka dia sudah digambar mati kali Gusti Allah. Hidupnya di dunia tidak ada manfaatnya sama sekali. Pramila pentingipun kula panjenengan sami pados hidayah, mencari terus dengan aktif, menghadiri pengajian, menghadiri taklim, baca buku, dengar kajian, itu dalam rangka mencari cahaya. Panjenengan mang bayangke Pak, menawi panjenengan nitih motor, motor niku mbok arep cc niku gede, 150, 250, bahkan ada mungkin yang punya moge cc-nya 1000. Itu kalau kalau malam-malam jalannya itu di jalan persawahan, tidak ada lampunya, sak gede-gede ini cc ini kaya apa nggih mboten wani ngebut. Soalnya napa? Tidak bisa membedakan mana jalan lobang, mana jalan yang lurus. Akan tetapi menawi jenengan motore namung motor biasa-biasa kemawon, ora larang-larang, ora apik-apik, tapi ternyata masya Allah wonten lampune, maka jenengan jalan di deket-deket sawah nggak ada masalah, bisa bedain mana lubang mana jalan yang lurus. Menungso nggih kados mekaten, mbok sugih-sugih kados napa? Kayaknya seperti apa? Luar biasa. Punya jabatan, punya harta, punya kedudukan. Tapi kalau nggak dapat hidayah, masya Allah. Apa-apa yang diberikan oleh Allah kepada dia itu nggak ada manfaatnya sama sekali. Orang dikasih cantik sama Allah tapi nggak dapat hidayah, kecantikannya dipakai untuk maksiat. Makanya Rasulullah membagi orang itu menjadi empat. Satu, orang yang dikasih ilmu dan dikasih harta. Orang ini dengan ilmunya, ibu bapak, dia gunakan ilmunya ini untuk mengelola hartanya. Jadi duitnya menika dados kendaraan menuju surga. Dia gunakan uangnya ini bagaimana agar bermanfaat untuk kehidupan dunia dan akhiratnya. Nggih damel masjid, nggih damel rumah sakit, menyantuni orang miskin, menyantuni anak yatim, menolong kaum muslimin untuk dakwah, untuk amar ma'ruf. Sebab nopo nggih, kaum muslimin niku masalahnya teng pundi-pundi padha, nek ora anggaran nggih biaya. Arep gawe masjid ra enek duwite, arep gawe sekolah mboten enten duwite. Ada orang-orang yang oleh Allah diberikan dua, satu ilmu, satu harta. Dengan ilmunya dia kelola hartanya. Kemudian kelompok kedua, ada orang-orang yang oleh Allah itu mboten diparingi ilmu. Yang saya mboten diparingi harta, cuma dikasih ilmu saja. Nggih motore biasa kemawon, omahe nggih namung ngontrak, ya, penghasilan nggih pas-pasan, tapi diparingi ilmu kalih Gusti Allah. Akhirnya orang ini kalau lihat kelompok pertama, orang yang bisa memanfaatkan hartanya dengan baik, dia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, saya kalau punya uang, saya akan berbuat kayak bapak itu." Dan ternyata, Bapak Ibu, tiyang menika angsal pahala sama seperti kelompok pertama. Panjenengan mirsani kados enten ibu-ibu teng Jogja niku, pengusaha ayam, bikin masjid empat lantai, satu basement, lantai satu, lantai dua, lantai tiga, lantai empat. Enten live. Kalau Jumat berkah niku mboten nasi bungkus, nasi kotak, Pak. Ya. Prasmanan 350 porsi. Nah, kula panjenengan sami mirsani, loh, enek ya wong sugih kaya ngono kuwi, duwite dinggo amal soleh. Akhirnya kita doa sama Allah, "Ya Allah, saya kalau dikasih harta, saya akan berbuat kayak ibu itu." Makanya kita akan dapat pahala sama seperti orang itu tanpa mengurangi pahala dia sedikit pun. Kelompok ketiga adalah orang-orang yang dia diberi oleh Allah harta, tapi nggak diberi Allah ilmu, Bapak Ibu. Duitnya akeh, ning napa, mboten enten ilmune. Akhirnya duitnya niku diguwak-guwak. Kados sing sakniki rame teng internet, crazy rich, sultan-sultan yang menghambur-hamburkan uangnya, pamer-pamer gadah Lamborghini. Lamborghini niku pajeke setahun 65 yuta. Niku pajeke tok, dereng mobile. Duitnya banyak, tapi dia tidak gunakan untuk kebaikan. Karena apa? Tidak diberi ilmu oleh Allah. Sampai-sampai kemarin di luar negeri itu ada berita, saking sugihe duitnya bingung tumbas kloset nih lho, Pak, kloset tempat duduk untuk kita ke belakang BAB itu terbuat dari emas 24 karat. Saking bingungnya kok duit. Ini kelompok ketiga, dipakai uangnya untuk foya-foya, untuk maksiat. Ya. Untuk berzina, sampai-sampai tarif pezina artis itu masya Allah ya, naudzubillah min dzalik. Begitu rupa uang itu dibuang hanya untuk kemungkaran-kemungkaran. Sedangkan kelompok keempat ini yang paling ngenes nggih menika tiyang boten diparingi ilmu, nggih boten diparingi harta. Kalau dia lihat ada orang kaya menghambur-hamburkan hartanya untuk maksiat, dia akan bilang kepada Allah, "Ya Allah, saya kalau dikasih duit, saya juga akan kayak bapak itu. Ya. Aku harus nanggap campur sari 7 dino 7 wengi." Ya. Akhirnya kocone tanggane nganti ter ter, ya. Getar-getar gara-gara speaker. Pramila ibu bapak, kalau panjenengan sami mencari hidayah itu kedah dengan sabar ya, sabar untuk taat, sabar menjauhi maksiat, dan sabar dalam menghadapi musibah. Ibu bapak rahimakumullah, sebagai seorang mukmin, kula panjenengan sami diperintah oleh Allah dan Rasulnya untuk berumah tangga, mencari pasangan, mencari istri kalau dia seorang pria dan mencari suami kalau dia seorang perempuan. Ternyata setelah kula panjenengan sami menikah itu, kita menemukan bahwa rumah tangga itu tidak semudah yang dibayangkan. Membangun keluarga niku ternyata boten segampang yang dipikirkan. Makanya sebuah pelajaran dari sejarah, kalau panjenengan sami ditunjukkan oleh Allah ada empat jenis kelompok rumah tangga. Rumah tangga ingkang nomor setunggal, rumah tangganipun Abu Lahab. Pripun niku, Ibu Bapak rahimakumullah? Suami dan istri kompak dalam apa? Dalam bermaksiat kepada Allah. Kafirnya niku kompak, durhakanya kompak, ajak-ajak kepada keburukannya kompak, saling bahu membahu, saling tolong menolong. Gimana caranya menjegal dakwahnya Nabi? Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala menjadikan keluarga ini sebagai salah satu surat di dalam Al-Qur'an, surat Al-Lahab. Jadi bertemunya mereka dalam pernikahan bukan menambah kebaikan, tapi bertemunya mereka dalam pernikahan justru menambah keburukan. Semangat dados tentara-tentaranipun iblis. Sing disunggi, sing diusung menika nggih soal dosa-dosa dan kesalahan. Tidak hanya secara pasif menjalankan dosa untuk dirinya sendiri, tapi secara aktif ngajak-ngajak orang untuk berbuat maksiat. Lho, enten boten keluarga kados mekaten? Wonten. Saniki wonten boten? Nggih wonten. Ada orang-orang itu yang suami istri senang sekali dengan dosa dan kemaksiatan. Mereka datang ke tempat-tempat maksiat ya, mereka datang ke tempat-tempat yang menjanjikan keburukan-keburukan. Bahkan anak-anaknya itu dikader, dididik untuk menjadi para pengusung-pengusung keburukan. Pramila tiyang menika teng donya enten dua jenisnya. Setunggal jenis lebah, generasi lebah. Pripun nika, Bapak Ibu, generasi lebah? Lebah menika yang dicari itu pasti bunga. Mabur teng pundi-pundi sing dipadosi mesti bunga. Meskipun dia terbang, Bapak Ibu, dari jarak yang sangat jauh, tapi lebah itu bisa tahu, oh, di sana itu ada taman bunga. Kemudian dia akan fokus mencari bunga. Meskipun apa? Dia melewati tempat-tempat sampah. Tapi lebah tidak tertarik untuk mampir ke tempat sampah. Sing dipadosi namung bunga. Nanti kalau udah dapat bunga, diapak, Ibu? Disesep airnya, kemudian dikelola dengan perutnya, diolah lagi, kemudian dihadirkan dalam bentuk yang lebih baik. Enten madu, enten propolis, enten bee pollen. Manusia kalau jenisnya jenis lebah, dia akan fokus cari kebaikan, Bapak Ibu. Ada pengajian yang tinggi, golei. Meskipun dia melewati tempat-tempat maksiat, dia tidak tertarik untuk mampir. Jenengan ada pengajian teng Jogja, parani pengajian Sragen, parani pengajian Klaten, parani Boyolali, Solo, parani. Kenapa? Fokusnya itu mencari kebaikan. Nanti kalau sudah dapat kebaikan, dia kelola kebaikan itu, kemudian dia keluarkan lagi dalam produk yang lebih baik. Makanya akal kita ini kalau dibimbing hidayah oleh Allah, yang kita keluarkan dalam bentuk produk budaya, itu budaya yang mendekatkan umat kepada ketaatan. Tapi kalau akal kita tidak dibimbing oleh hidayah, budaya yang lahir adalah budaya keburukan. Atau sedikit tanggal 13 Februari, jing-jing tanggal 14. Nek cah nom-nom niku menganggapnya sebagai Valentine Day. Dari mana budaya Valentine? Budaya Valentine itu memperingati kematian. Santo Valentinus yang meninggal tahun 2069 gara-gara digantung sama kaisar karena suka menikahkan bujangan-bujangan yang wajib militer. Jadi waktu itu kerajaan Roma punya kebijakan cah nom-nom kon mangkat perang, soalnya cah nom-nom niku iso luwih kuat tur ora mikir omah ya. Nek bapak-bapak kan pengajian sithik wis di WA bojone, "Mulih jam piro, Pak?" Ya. Nek bujangan ra nek sing WA, paling sing WA ibuke, "Pitikmu lebokno, Le." Ya. Pramila, Bapak Ibu, Valentine itu awalnya dari tradisi pagan, kemudian diadopsi oleh Roma Kristen menjadi sebuah ritual setiap tanggal 14 Februari yang awalnya penyembahan Dewa Lupercalia, dewa kesuburan, itu diperingati menjadi hari cinta. Menjadi produk budaya, nek hari cinta ngirimi coklat, akhirnya anak-anak muda dikei coklat. Dewi ngenten, wong dikei coklat karo yange, "Lho Mas, coklatmu kok beda?" "Lah piye, Dik? Biasanya Valentine Day coklatnya batangan, kok iki coklatmu coklat bubuk?" Ya. Ya gen wedangan nggih, Pak, nggih. Ya. Pramila, Bapak Ibu rahimakumullah, kalau orang itu generasinya lebah, dia itu akan berpikir kebaikan. Orang kalau jadi ahlul khair, yad'una ilal khair, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kalau khair itu sudah di kepalanya, pikirannya itu namung napa? Khair terus, kebaikan terus. Kayak jenengan, Bapak Ibu, nyun sewu, mlebet MLM, kalih mentore panjenengan dikon dodolan, bareng iso dodolan, keluar dari ruangan, dodolan ini dodolan pelangsing. Karena di kepala kita itu sudah mikir dodolan pelangsing, setiap ketemu sama orang gendut pasti kita seneng. Wah, iki calon konsumen gue. Orang ngomong "Apa kabar, Mbak? Apa kabar, Bu?" langsung, "Apakah Ibu butuh pelangsing?" Kok sik to, Mbak, durung-durung ngomong masalah pelangsing. Kenapa? Mindset di kepalanya ini jualan pelangsing. Kalau kita sukanya kebaikan, Bapak Ibu, terkait hatinya ke masjid niku ndelok napa kemawon, pikirannya piye carane makmurke masjid. Jenengan teng Jepara, masjidnya wapik-wapik, ngerti dipan-dipan wapik-apik ukirane, langsung kepikiran, "Wah Pak, iki nek dipan iki dituku, terus didokok ning masjid awake dhewe, dienggo lungguh-lungguh jamaah karo nunggu Isya, Maghrib, Isya, lungguh-lungguh ning kono karo ngopi-ngopi. Wah, mesti masjid tambah makmur ya." Kepikirannya langsung ke sana. Ketemu apa lagi? Ketemu Quran bagus. "Wah, iki nek Quran tak tuku 50 biji, tak dokok ning nggon masjid, diwaca wong kok pas Ramadan, orang tadarusan pakai Quran saya dapat pahala meskipun saya sedang tidur malam. Mengalir pahala kepada saya." Orang kalau suka kebaikan, Bapak Ibu, sing dipikir namung kebaikan tok. Nggih. Kalau dek wingi ngisi tenggen Semin Ahad pagi jam 6. Setelah kajian itu, kalau biasanya itu ada sarapan bareng, ada bazar, ya. Kalau bapak-bapak ada cukur gratis, ya. Soalnya bapak-bapak niki kan nanti pendak sasi kan mesti potong rambut. Akhirnya sama jamaah diwasilitasi dengan cukur gratis. Lah, teng Semin niku salon gratis, ibu-ibu. Ya. Ra trimo cukur, salon gratis. Wah, masya Allah, terobosan-terobosan kebaikan yang luar biasa. Makanya generasi lebah itu fokus pada kebaikan. Tapi, Bapak Ibu, kalau dia tidak termasuk generasi lebah, dia masuknya generasi lalat. Pikirannya nopo? Laler niku mesti mikire sampah. Meskipun banyak taman bunga, fokusnya laler itu bukan ke bunga, fokusnya laler niku teng sampah. Dia tidak tertarik untuk mampir. Oh, tempat maksiat niku lho, Pak, kadang-kadang wis ndelik, "Warna yang di, Pak De? Aku arep melu sabung pitik. Nggone ngendi, Le?" "Gitu, Pak De, perapatan gawe menggok nengen, wingi ana gang ketelu iku njojroko. Njojrok ketemu kalen mlumpato, baru engko munggah nek tembok 2 meter munggah." Ya. Delik banget niku. Tapi jenenge wong wis kepengin maksiat, gitu tuh dilakoni. Tempat prostitusi, tempat-tempat perzinahan itu delik-delik, nggak ada papan namanya. Tapi apa? Orang semangat ke sana, meskipun dia melewati masjid, melewati majelis taklim, melewati tempat-tempat enak, tempat-tempat ngaji, nggak tertarik dia. Omahe lho jejer kalih masjid, adzan subuh nggak tertarik dia ke masjid. Kenapa? Generasinya generasi lalat, sukanya pada keburukan. Maka kalau suami istri sama-sama lalatnya, sama-sama lalernya, sama-sama minatnya kepada keburukan, maka dia termasuk generasinya Abu Lahab. Jadi omah-omah niku mboten nambah berkah, tapi omah-omah niku namung nambah masalah. Sing lanang ora doyan agama, sing wedok nggih mboten doyan agama. Hari ini mungkin kita di sini aman, Mbak, tapi coba jenengan mang tingali konten-konten yang dikonsumsi anak-anak kita. Banyak orang yang, nun sewu, awalnya ngakunya pelawak, tapi lama-lama lawakannya niku garing. Terus yang jadi lawakan apa? Agomo. Agomo dijadikan lawakan. Nah, anak-anak awake dhewe niku mungkin kecil polos-polos ya, lawakan agama mereka juga tertawa, padahal seharusnya agama tidak boleh dijadikan bahan lawakan, Bapak Ibu. Niku ingkang nomor setunggal. Keluarga, keluarga Abu Lahab. Yang kedua, keluarga jenis keluarga Raja Fir'aun. Suaminya ingkar kepada Allah, tapi apa? Istrinya taat kepada Allah. Bagaimana Musa alaihissalam dihanyutkan di sungai, kemudian ditemu oleh istrinya Raja Fir'aun, dirawat sampai-sampai Raja Fir'aun menika apa? Khawatir, engko ojo-ojo bocah iki nek gede nglawan aku. Akhirnya dites dengan makanan dan juga dengan api. Ternyata Nabi Musa pilih api. Akhirnya lidah beliau cadel. Maka ditemani oleh Nabi Harun dalam dakwahnya. Di dalam rumah tangga itu ada yang jenisnya model mekaten, Bu. Nggih mungkin boten Fir'aun banget, nggak sampai pada tataran kafir, nggak sampai pada tataran ingkar, membangkang, durhaka. Tapi nopo? Bojone sing lanang niku aras-arasen, sing wedok taatnya sama Allah luar biasa. Bapak-bapak niku nek ngaji paling sesasi pisan. Niku sok-sok absen izin. Ibu-ibu niku seminggu iso pengajian pendak dino, soalnya napa? Enten seragame. Senin abang, Selasa kuning, Rebo ungu. Pengajiannya sak jam, foto-fotone 2 jam. Ibu-ibu seneng banget dengan kebaikan, tapi kadang suaminya tidak mendukung. Mlebu mobil, "Pah, dia mau ustadz ngomong ngene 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 ngene." Papa ini mboten ngrungokke blas. "Kowe karo ustadze gugune tenanan, dihapusi ustadze gelem." Kok dihapusi piye to, Pak? Ada jenis keluarga yang seperti ini, Bapak Ibu. Sang istri taat sama Allah, sholat lima waktunya, masya Allah, sujudnya lama, baca Qurannya seneng, sedekahnya luar biasa. "Bu, ini ada program masjid Ramadan besok, kita mau buka puasa bersama, Bu, setiap hari Ahad sore sekaligus pengajian akbar. Dana yang kita butuhkan setiap bukber sekian, Bu. Jenengan ajeng asok pinten, ajeng donasi pinten?" "Ayo, Mas, aku tak donasi semene." Sementara suaminya tahu, "Lho, ini piye, Bu, duit gur diguak-guak tok, goleke angel ya. Kayak nggo masjid rasah semono, masjid iki sak cukupe wae ya." Banyak keluarga yang model seperti ini, suaminya tidak begitu bersemangat kepada kebaikan, sementara istrinya sangat bersemangat dalam kebaikan. Ingkang nomor 3, jenis keluarga Nabi Nuh nopo Nabi Lut. Suaminya taat kepada Allah, tapi istrinya tidak taat kepada Allah. Nabi Nuh niku, Pak, dipun paringi Allah yuswa niku sampai 900 tahun. Berdakwah 500 tahun, tapi berapa pengikutnya? Pengikutnya cuma 80 orang. Mang bayangke dakwah 500 tahun gur oleh wong 80. Di antara 80 orang itu saja istri dan anaknya tidak termasuk yang ikut pada dakwahnya. Niku sekelas Nabi, Bapak Ibu. Ujiannya itu luar biasa. Nabi Lut mang bersani istrinya termasuk orang yang membangkang dengan dakwah beliau. Terus bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, kadang-kadang kita dihadapkan pada sebuah keluarga ingkang kados mekaten. Suaminya taat luar biasa, neng masjid limang waktu, mulih-mulih sholat Isya ngerti bojone jek nonton Ikatan Cinta. Teko, "Ibu wis sholat durung, Pak?" "Ngenteni iklan." Ya, iklan dienteni. Ya ora rampung-rampung, jenenge iklan iku bola-bali. Betapa suaminya itu suka taat kepada Allah, beribadah kepada Allah, mencintai Allah dan Rasulnya, tapi istrinya, masya Allah, tidak mau mendekat kepada Islam. Kon jilbaban, Bu, mbok we jilbaban, perintah agama wajib, malah jawab apa? "Mending aku ora jilbaban tapi akhlakku apik, Pak, timbangane do jilbaban dawa dawa tapi senengane ngrasani tanggane." Makanya, Bapak Ibu rahimakumullah, betapa keluarga itu adalah sebuah ajang ujian leadership kepemimpinan buat siapa? Buat para suami. Karena suami ini ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin bagi wanita, termasuk di dalam hal ini adalah kemampuan suami untuk menahan istrinya agar tetap di rumah. Makanya, Bapak Ibu, tanggung jawab kula panjenengan sami selaku suami ini, bapak-bapak, berat. Ya. Nanti kita akan ditanya tentang agama istri kita. "Salate piye, Mas? Biyen ning donya kok ora mbok didik? Akhlaknya bagaimana, Mas?" Dan lain sebagainya. Yang keempat, Bapak Ibu, jenis keluarga, keluarganya Nabi Ibrahim atau keluarganya Nabi Muhammad. Di mana suaminya taat sama Allah, istrinya taat sama Allah. Kita saksikan bagaimana seorang Ibrahim memiliki seorang istri, Ibu Sarah, bertahun-tahun menikah tidak diparingi momongan kalih Gusti Allah. Akhirnya kemudian Nabi Ibrahim menikahi budaknya, Ibu Hajar. Dinikahi, kemudian memiliki anak, seorang anak bayi bernama Ismail. Tapi karena kecintaan dia kepada Allah, sampai-sampai dijuluki dengan sebutan Ibrahim Khalilullah, kekasihnya Allah. Kenapa? Ketika Nabi Ibrahim diperintah oleh Allah untuk meninggalkan istrinya di Mekah yang saat itu cuma padang pasir tok, tidak ada apa-apanya. Mang bayangke, Bu, digoncengke numpak unta kalih anake tekan gen Mekah niku disuruh turun. Hajar turun. Ibu Hajar turun gendong putranipun Nabi Ismail. Terus Nabi Ibrahim niku namung untane diputer balik, jalan gitu saja. Mboten ngangge pamitan-pamitan. Akhirnya kemudian Ibu Hajar bertanya, "Wahai Ibrahim, apakah ini perintah Allah?" "Ya." "Baiklah, kalau ini perintah Allah, Allah tidak akan menyia-nyiakan diriku." Akhirnya Nabi Ibrahim meninggalkan istri dan anak yang sangat dia cintai. Kemudian beliau sampai udah nggak kelihatan istri dan anaknya, baru menangis tersedu-sedu karena beliau tidak mau menangis di depan istri dan anak-anaknya. Niki le, Bapak Ibu, masya Allah, ya. Pengorbanan seorang suami akan berimbas kepada ketaatan istri kepada Robnya. Akhirnya setelah Ibu Hajar melahirkan Ismail alaihissalam, Ibu Saroh kedatangan para malaikat, tamu-tamu ke rumahnya. Akhirnya Ibu Saroh akhirnya juga mendapatkan momongan bernama Nabi Ishak. Ya. Maka, Bapak Ibu rahimakumullah, nopo ingkang kula panjenengan sami padosi dalam berumah tangga selain keridhoannya Allah Subhanahu wa taala? Istri panjenengan di rumah tidak butuh, Pak, duit yang banyak, mobil yang harus bagus, rumah yang harus mewah. Tapi kalau seandainya untuk mendapatkan itu suaminya harus jauh dari Allah, mereka nggak pingin. Ya. Istri panjenengan nggak kepingin, Pak, kalau hanya sekedar panjenengan dados pejabat, kepala daerah, orang yang punya pangkat kedudukan, tapi akhirnya untuk mendapatkan itu jenengan harus kehilangan sholat lima waktu, istri panjenengan juga tidak pingin. Sebaliknya ibu-ibu, bapak-bapak niku nggih mboten kepingin bojone glowing, meling-meling, wajahnya itu bersinar terang ya. Sampai bapak-bapak niku kaget bengi-bengi niku bojone tangi turu jam 1 ngelilir, nengok ke samping niku bojone wajahnya bercahaya ya. Tengok ke ustad, "Ustad, kenapa ya istri saya itu amalannya apa ya?" "Lah, kenapa toh, Pak?" "Saya jam 1:30 malam bangun, wajah istri saya bercahaya ya." Ternyata jik ngelayani WA-nan dodolan daster. Itu kesorot HP ini nih, Pak. Lampunya dipateni, kesorot HP ya, jam 1:30 jik nglayani, "Mbak, daster sing niku regane pinten?" Ya. Bapak-bapak niki, ibu-ibu, suami panjenengan juga tidak kepingin jenengan harus tampil cantik luar biasa, tapi dengan mendapatkan itu panjenengan harus meninggalkan air wudhu. Tapi yang diinginkan niku nopo, Bapak Ibu? Suami dan istri yang tidak cuma berkumpul di dunia, tapi nanti kita bisa berkumpul lagi di surganya Allah Subhanahu wa taala. Kalau toh dipisahkan oleh kematian, itu pun kematian yang sementara. Karena nanti akan dikumpulkan kembali dengan keluarganya. Makanya penting sekali, Ibu Bapak rahimakumullah, firman Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa neraka. Pramila proses penjagaan ini, Bapak Ibu, tidak cuma menjaga istri kita, tapi juga menjaga anak-anak kita. Keluarga Nabi Muhammad mang tingali, meskipun istri beliau 11, tapi beliau bisa menjaga keharmonisan. Pernah satu malam Nabi Muhammad menika nyaosi cincin kepada istri-istrinya. Istrinya dikasih cincin semua 11 orang. Karena di kalangan mereka sudah mulai terdengar kabar-kabar siapa ya kira-kira yang paling dicintai Nabi. Istri pertama dikasih cincin, istri kedua, ketiga, keempat, kelima, sampai 11 istri beliau dikasih cincin. Akhirnya malam hari istri-istri beliau dikumpulkan. Kemudian Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam memberi pengumuman, "Wahai istri-istriku, tahukah kalian siapa yang paling aku cintai di antara kalian, wahai istri-istriku?" Lajeng Nabiullah Muhammad ketika, "Sesungguhnya yang paling aku cintai di antara kalian yang tadi malam aku beri cincin." Padahal kabeh dikei cincin. Akhirnya tidak ada perseteruan lagi di kalangan istri-istri Nabi. Rasulullah bisa mendamaikan mereka. Makanya bapak-bapak dan ibu-ibu rahimakumullah, perjalanan ibadah terlama itu adalah pernikahan. Makanya monggo kalau panjenengan sami dadosaken keluarga menika sebagai markas kebaikan. Supaya nanti apa? Supaya anak kita nanti itu pendidikannya lebih mudah. Karena anak di dalam Al-Quran juga dibagi menjadi empat. Satu, anak yang bisa menjadi qurrata a'yun, penyejuk mata untuk orang tuanya. Pramila kula panjenengan sami bibar salat mesti donga. Donga napa, Bapak Ibu? "Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, karuniakan kepadaku min azwajina, dari pasangan-pasangan kami, wa dzurriyyatina, dan keturunan-keturunan kami, qurrata a'yun, orang-orang yang menjadi penyejuk mata bagiku. Maka ibu-ibu, kalau misalnya bapak pulang, "Assalamualaikum, Abi pulang," ya istrinya menyambut, "Iya Abi, Umi tahu," ya kan? Buka lawang, salaman ya, cium tangan abinya, abinya cium kening istrinya. Ya. Kalau istri itu suami datang dia ridho, memandang istrinya dengan ridho, maka silahkan seorang istri masuk surga dari pintu mana saja yang dia inginkan.